Bayangkan dam tadi tuh. Iya. Ayo yang bergawe kan. Ngapa beri kabeh kuwi kok. Loh ya. Ya gantian. Ya gantinya iya. Apa itu kudu gantian. Oh terus sindene tambahkan temen gue. Oh iya, sindene tekan maning ki kok. Sindene tekan maning kang Purwokerto karo Banyumas. Oh iya. Sindene bingine 12. Nah, Mbak Sindene bingung dibagi. Ya sewu Bang. Iya iya, genep sewuan. Lah dan oh kayak rai kayak ini sih duduk rame temen apa sih mendem bawahnya sih karo hormati ya mengko bapak ketelu anu sedekah wis kae bandreng ya iya sifat rembut iya ya sih kira nyoba pating rembut itu kan kendangnya sih bareng demi yuk Pak Sakil dilanjut ke para Bali mau dari bapak ketelune oh sih sabar ini udah mau sabaran kok ngadar Mas ngadar riwin kaul ngadar disit monggo kaul Mbak Karmin sinar ngabuna nyok ngabuna nyeret tejen nyok kok ngabuna tuh kepungan kalau tuh jabel monggo Mbak Karmin dikabulaken ngadare pengantene tadi lanang wadon terus bapak biyunge karo njong apa barang penentepan paron ki Mbah monggo pengantin putri kali pengantin kakung sing pengantin kakung sing tanggane nyong dawet dah pengantin lanang ya gagah wong ponakane itu kan drame gagah yo nanti gue pengantin kakung karo putri bapak ibu monggo medal mriki bapaknya ibune sarak seret serak yang baik dilakoni ini EPG loro nikel jalur kuning kepriwe kok bukan baik ya mau Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.